Ini oke, raben. Ya Allah. Oh, dalan kan. Terus piye lek uga dalan? Apik dagelan, Nduk. Lah nyapa lek dagelan? Dagelan kan lucu engko iso tersenyum setiap hari. Ya mah. Lah ngopo? Ya mau dikira wong edan bojo kuwi kok. Maksudnya menghibur ngono to, dalam kesehariannya menghibur. Umpama susah menghibur ngono karepmu. Lah kowe kan iso senyum terus. Lah nek karo dalang, pamane karo dalang Lek piye karo pamane? dalang piye? Kloro ati. Oh. Bagus. Tanggapane laris sugih. Putune Mbah Haji Kastur. Betul. Mbak Ida, anake Bu Harti. Aku mau nang kono wis dijak foto, pokoke sesuk kapan liya dina tak celuk rene ape tak entukno putune. Mbok tagih harepan. Mbah Kastur. Sik to Mbak Ida ya priyayine cantik. Aku malah gung Masya Allah nek gur sinden Jiro 489 kaduan Mas. Cuantik, demes, besus dasare muslimin muslimah. Jos. Mbak Ida kuwi. Mbak Ida Karo Mbah Kastur karo sampean arep dijodhokne. karo putune Mbah Kastur. Luar biasa. Upama aku untuk tenan karo Mbak Ida luar biasa cocok Mas. Cocok sing ya? lanang ganteng gagah gede dhuwur, sing wedok lencir kuning. Wah, Mok kaya ngono kok gagah gede dhuwur lho. aja nyepelekke Mas. Heeh. Nuwun sewu ra umuk ra sombong, Bu. Aku mau ke omah ya gede dhuwur tenan. Lah kok tekan kene kok kuru cilik. Lah genah kodanan mengkeret no, Mas. Mas kowe ya ora ngerti kowe iki. Engko nek teko omah ya gede nah. Oh, pengaruh ya udan Lah ya. kandhani mosok ya gak paham. Iya. Luar biasa. Aku daleme jenengane nak grobokan nggih. Pangestunipun kula grobogan Purwodadi, kecamatanipun derekipun Wirosari. Saking mriki wetawis 2 jam 26 menit lebih 3 detik. Alhamdulillah. Berarti kene iki termasuk wilayahmu berarti. Lah nek kene iki wis pokoke Jawa Tengah iki ora nek sing tak tinggal Mas. Wis pokoke lah kabeh meh rata Mas. Meh rata. Wilayahmu ya. Alah wis meh rata. Awit saka Cepu, terus Sendi Kedung Tuban, terus Randu Blatung, Doplang, wis nggonku kabeh Mas kuwi. Yo gareng ngene iki. Alah wong aku Bang Tidil kuwi Mas mubeng golek nasabah. Tak rungokne tenan nggur Bang Titil iki lho. Lah sadurunge gareng aku ya golek sampean kuwi kok. Ngono. Berarti ngene iki dioneng-oneng, ngene iki bot-bote pengen menjalin persaudaraan karo golek rezeki Mas ya. Alah ora asline Mas aku. Iya toh. Aku bengi iki mau lah nek aku setuju aku. Golek jodoh. Karo Mbak sapa mau? Ida. Iya. Wah, apik tenan Mas, sumpah lahir. Apik konone apa ya karewan gelem karo kowe? Alah, ngenyek. Lah wis ketemu berarti karo Mbak Ida wis ketemu. Sing njaluk nomorku malah kono sik kok. Mangsa aku kae lho. Ida aku lho Mbak Ida kandhane. Nek njaluk piye? Mas, kowe kok comel to. Ya. Terus bar ngono kan. Yen Mbak aku ngono toyo petak mawon, air putih ra aku ngono. Lah air putih apa manis to angger nyawang ora ya manis. Ya. Aku terus dilungi aqua. Aqua tak buka tak ombe Mas, gandeng aquane wis mbok ombe, njuk nomor WA ngono iki. Mbak Ida ya. Luar. Niki acarane sunatan. Alhamdulillah sunatan, supitan, khitanan, ono sing tetakan. Iya. Tetak kuwi saka tembung tetek tur tatak. Wong lanang nek wis ditetak kudu tetek tur tatak, tetek imane tatak imane. Bakoh anggone dadi wong Islam sing diislamke. Berarti kaya aku ya Mas. Aku nak wis sunat ya wis SD kae. Jenengan Ya wis sunat to ya wis cilikanku kae. mosok To. Wis gerange semene ora sunat lho. endi? Ya kok Mas iki tetek karo tatak. Berarti nek wis sunat kudu tetek imanku, kudu tatak imanku. Lah, gon dimastani khitan. Apakah arti dari khitan? Kinarya keselamatan. Lho nek wis ditetak, kuwi engko muga-muga ya muga-muga dadi wong sing slamet donya, slamet akhirate mergo kuwi kesunah sunahe wong agama Islam. Amin. Lho golek keselamatan. Tetak, khitan, anaknya bahasa lainnya apa Mas? Supit. Supit iki apa Mas? Supaya untuk barang sing nyepit. Apa? Eh. Supit sik kok. Sik aku lali Mas. Iki di live streaming kamu jangan menyebarkan yang sifatnya porno seksual loh ya. Nggonku gak ono supit Mas, gak ono nggonku. Gak ono. Kene tok aku gak paham aku nek supit. Gak ono. Lali aku. Mangsaku kok tetak, khitan, sunat. Nah, nek sunat apa? Supaya antuk nikmat. Oh iya. Mergo nek wong disunat niku rak diguak sedidik barang iku mau supaya ben lancar ora ana kotoran sing banggrok. Dadi nek pipis langsung sur.
Kandhani gak paham jenengan. Oh, gak paham ya? Ngalah nek jenengan gak paham paling sunat wis mau mangkat ngono tok wis nek aku lho Mas apa-apa tak teliti. Lho ya sunat yo ngur ngono tok to Mas, gur diresiki pucukane tok. Mosok enek teliti Lho wong sunat kuwi mau perlambang. Perlambange pripun Mas? Lho nun sewu. Nggih, nggih. Tiang khitan, tiang sunat niku Betul. rak dipotong to. Dipotong. Tegese dipotong diguak. Secara nalar logika, barang nek dipotong diguak saya gede apa saya cilik? Saya cilik. Saya cilik kuwi nek secara logika. Logika. Nanging kuasaning Gusti Allah nek dipotong malah saya gede. Percaya ora kowe? Ya ora. Ya. Kandhani wong sunat secara logika barang nek dipotong diguak saya Cilik kaya Ning kathok. lah. Kaya kathok dipotong Saya cilik. Lambi diketok. saya cilik ning keneng apa nek khitan disunat diketok malah saya gede kuwi perlambang wong urip kudu gelem sedekah. Sedekah kuwi ora lokak saya kebak ora kutah saya turah bengi saya kebak ora kutah saya turah amin Allahumma Amin. Berarti kaya aku barang ngene iki umpama wis tak ketok to, sunat to. ya Berarti kudu tak sedekahne sapa-sapa. kok tak swamplok kowe engko oh lah bocah iki malah saya menteles iki Lho nek piye ta jare nek diketok saya gede pralambange kudu disedekahne. Berarti aku kan ya wis sunat, berarti kudu tak sedekahne sapa-sapa. ngene Mas tak lurusan Piye. nyat model nek awake dhewe bertemu dengan orang sing urung pati dewasa gagasane gur tipis ngene lho Mas maksudnya awake dhewe iki Perlambang. diketok kok saya gede perlambang karepe awake dhewe kon sugih sedekah ben rezekine awake dhewe saya sempulur Oh sing disedekahne duwite. rezekine Mas rezekine kuwi ya satu untuk semua satu untuk selamanya Iya. ngono ya Iya, paham nggih Paham. alhamdulillah as-shadaqatu taf'ulil bala sedekah kuwi minangka tolak bala insyaallah keluarga ageng Pak Badrudin Bu Puji tinebihna saking sial dangkal cinaketno bagya mulya pinaringan panjang yuswa tinebih saking memolo cinaket saking bagya mulya amin Allahumma Amin. uga tak dongakno piyai pundi wau Getas. Heeh. tuku berase ketan piyai getas kabeh antuk keselamatan Amin. tuku beras campur jangan semur piyai getas sedaya panjang umur Amin. wis Lho. eloke urip ning Nuswantara bumi pertiwi iki awake dhewe urip ning bumi pertiwi Ya. entuk gelare wujude bumi ditanduri jagung lan pari diunduh dimasak dadi nasi didahar iso mareki awake sehat tur bergizi nyambut gawe semangat tetep ngati-ati anggone padha golek rejeki muga-muga amberkahi amin Allahumma Amin. tak dongakno sing diutang ndang iso nglunasi Amin. sing lara gek ndang mari Amin. sing joko sing prawan gek ndang ngerabi Amin. sing tuwa-tuwa gek ndang tak suwampluk sapa mau mati gek ndang kaji. Amin Allahumma. Berarti ngene iki sampean ndongane Joko ndang Rabi berarti ateges mendoakan saya juga ngene iki. Lho iya to Mas, wis kabeh pokoke sing Joko sing prawan gek ndang rabi. Nek aku ora kesusu Mas, aku jek 24 tahun. Jenengan ki Aku 24 tahun masih Joko durung kambun wong wedok babar pisan. alah kacek selapan dino nek karo aku. Aku kelahiran 2000 Mas. Lho, aku yo 2000. Lho ya berarti selawe no kira selawe kok. Ya selawe sok Oktober. Oh ngono. Ya. Wah, lha awake dhewe baraan ya Mas ya. Mosok Lah, aku ya 2000 nek ora percaya mbeli 500 ya ben 200. Lah, tapi jarene nek delok status WhatsAppmu kamu sudah bersama istrimu. Kowe wis omah-omah. Lho nyapa? Tek sok kaya ngono kowe. Masaku. Gak baik dang, kok anggere kowe sido tenan kono tak tinggal. Hei. Streaming lo. Ora apa-apa, bojone paket aku entek. Masaku. Alhamdulillah. Saiki menyelam sambil minum air. Oke. Kita ada dalang, ada pelawak, ada juga sinden. Waranggono komplit Masya Dalang Allah. mudal piwulang. Dalang mudal piwulang. Yoga saka tembung yoga sing seneng tapa brata manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Leres. Sinden. Sinden. Ayu. Wis ngono. Ya. Ada Dek Lintang Kairo. Masya Allah. Saka kersane Pak Artis Haji Kasto. tepuk tangan. Kagem Mbak Lintang Kairo. Masya Allah. Tepuk tanganmu Ci anu khas banget. Tepuk tangan. Ya.
Ayo disepati ya. Oh, nyemangake Sepati sing selindro, Cah, sing selindro. Oke, Cah. oke, Ya, ya, monggo ayo. Wilujeng dalu nok lintang. Ji wilujeng dalu Masya Allah. Om Gareng. Wong kok ayune ora jamak ngene iki anake wong pira? Hei! Anake Anake. sapa? Heeh, kok anake wong pira ki piye to jenengan ki? Cah iki aja nesunan no. Lah kok anake wong pira? Lah sing tak takoki kene lho, kowe anake wong pira? Anake wong pira? Ya anake wong loro to. Lho Mas. rampung perkarane. Lho tapi kan ngene iki konotasine masyarakat banyak. Anake wong pira berarti wakeh. Oh iya iya kaget to Mas. Kuwi sing kleru sing panompone kejeron to Mas. Oh, Nek iya, takokku anake wong pira karek mangsuli wong pira, Nduk? Wong loro. Lho rampung perkarane. Iya, iya, Wong iya. aku sing anake wong sak desa ora geger kok. Piye? Kok iso anake wong Lah sak iya, desa piye berarti kok dhewe-dhewe? iso? Kupinge, tanggane, irunge, tanggane neh. Piye, Kowe piye? ngarani mbokku Ramban piye? Maksudnya wong sak desa ki bapakku omahe Gedangan, Ah. ibuku omahe Gedangan lho sak desa. Oh, penggo, penggo. Ya, bapak Penggo. jenengan dalem ndi bapak jenengan? Daleme nganjuk. Nganjuk ibu, Nganjuk. ibu. Nganjuk. Lho wong sak Oh, kabupaten sak malah. kabupaten. Lho. Oh iya, anake wong sak kabupaten malah. ya. Kandhani kok. Iya, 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 Wis iya. bayangno kaya apa rupane Yezal. Iya. Iya. Lah Ji sugeng dalu. Sugeng Mas dalu Dek Lintang Kairo. Ji. Lama tidak jumpa kita dipertemukan ana ing Getas Cepu. Getas cepu laras. Aku nek Peh. ketemu Mbak Lintang iki seneng tenan. Lah ngopo aku Kiai. ya seneng lho Mas ketemu jenengan iki Mas. Kenane? Heeh, seneng banget to Aku ganteng mesti aku ganteng. Ora. Lah ngopo? Lah tak sawang-sawang ya kaya nyawang kebun binatang. Kok iso kebun binatang? Kowe iki mberei nek munggah ki sekali-kali Kasih, Mas. aja dandan gareng. Dadi Lah. ben masyarakat ki mengerti wajah aslimu. Oh, alah kowe gak paham kok Mas Dalang. Mas Jan Dalang. tumpuk blek lho ning gone sampean ki apa-apa kebun Aku gak paham piye maksudnya Mas Gareng. Lah nggih. Ngantek direwangi oneng-onengi piye maksudnya? Aku ini kan gur menghargaimu to Mas. Piye kok iso menghargai ku Kok- sik sik. kok iso Sik piye, piye? Mas? Maksudnya piye? Mas Dalang, Mas Akbar kuwi dalang kuncoro, dalang Amin, kondang, amin, dalang Nggih, leres. hebat, Amin, amin. Ya. tur ganteng ning kan rodok. Lho kok iso Lho, rada? lah nek raiku tak hapus ora kalah ganteng to, Nduk. Bae. Alah. Lah gemagus Lho, lah. Lah iya lho, iki lho. piye lek Ra per- deleleng ngono kuwi Ora lho. percaya takok Mbak Ida lho. Hei! Leres to Bu Ida. Wong ya ora diakoni ngono kok. Lah, sapa muni ra ngakoni mau? Iya. Iya. Ora no, aku tenan gumun. Jenengan kok iso Pripun? cantik, luwes pinter, jasane nembangi yo asis. Iki kelas piro? Kelas piro? Kula kelas tunggal SMA. Wah, kelas tunggal SMA wis pacaran durung. Aja sik, aja sik. Aja Nah, sik. mung pelingku sementara ini nomor-nomor pengkrawit, nomor-nomor dalang-dalang nom dihapus ya, no. Lah kenapa? Ganggu karir. Ya. Ganggu belajar sementara nomornya Om disimpen. Alah. Mah. Kowe malah ganas kowe. Lah, iya. Aku iso Sik, ngene iki jenenge merusak citra dalang. Lah. Kok gak oleh menyimpan nomor dalang? Lah, Mbok nggih. kira dalange gragas ngono apa piye? Nah, piye kuwi, Mbok kira iya. dalange tukang ngentek-ngentekne sinden ngono apa piye? piye? Mbok kira Pertanyaan aku nih, Mas. ngentek-ngentekne sinden, kula netan tak entekne kabeh ngono apa piye mbok kira? Hah? Bapak Ibu, Heeh. pertanyaan nggih. Nggih. Mas Dalang tukang ngentekno sinden mboten? Lah. Nuwun pangapunten mireng piyambak nggih. Ya bener ta, Nak? Ya. Sementara ini semua dihapus, simpen nomornya Om ya. Ning ora ngene wae ngene. Pripun, pripun? Ngene, Mbak Lintang, Dalang. padha-padha jenengan wong wedok, aku Nggih. wong lanang, Mas Dalang wong lanang. Betul. Upama besok wis dewasa nih, wis dewasa lho tak sebut. Ya, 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 Ora ya. saiki besok wis dewasa. Ha, ha, ha. Upama golek bojo, kowe milih sing dadi gareng apa milih sing dadi dalang? Ayo. Iki anu. Iki bener iki. Kon milih sebagai latar belakang profesi. Lah. Kowe milih gareng apa dalang nek kon milih? Ya. Ah. Ya berat lho iki. Ganteng lho aku masam. Lho. Ya dalang no. Dalang to syukur we. Dalang. Milih dalang. Heeh. Ojo ya nduk, ojo. Kok iso aja? Bisa. Dalang kuwi nek dalange rada bagus, Ha-ha. laris engko rezekine akeh. Ha-ha. Biasane dalang angger bagus kok rezekine akeh. Raben. Ya Allah. Ojo dalang, Lah terus kan? piye lek uga dalang? Apik dagelan, Nduk. Lah nyapa lek dagelan? Dagelan kan lucu engko iso tersenyum setiap hari. Ya mah. Lah ngopo? Ya mau dikira wong edan bojo kuwi kok. Maksudnya menghibur ngono to? Dalam kesehariannya menghibur. Lah, Umpama susah menghibur ngono karepmu. Lah kowe kan iso senyum terus. Lah nek karo dalang, umpamane karo dalang Lek piye karo umpamane? dalang piye? kloro ati. Oh. Bagus. Tanggapane laris sugih. Ha-ha. Raben. Oh. Tenang
tenan. Saestu to Mas Dalang. Ora, lah nyatane aku Ora, durung Mas. rabi ya. Alah urung lakoni kok. Urung lakoni. Wis to jangka 5 tahun apa 6 tahun lho. Lah Wah. ping 3 rabimu. Lambemu. Bisa pengen telu ndak yo. Iya. Sebaiknya satu untuk selamanya. Nah, betul. Lho sunai kan sekali. papat, Mas. Yo tidak semua sunnah itu harus dikerjakan. Lho nek iso adil kan gak apa-apa, Mas. Yo. Beh, jan angel nggih tiyang niki nggih Mas. Jane keng pundi to tiyang niki jane? Oh, kandhane aku imbuh, Dik. Nggih, Ayo salam-salam sih, Salam, Bintang. salam sih, Mas. Nggih, wah, luar biasa penontonnya sangat banyak sekali nggih Mas. Kok banyak sekali toh? Wong urip banyak. Maksudnya penontonnya itu sangat goyo perukon, Oh, luar biasa. tumplek blek Tumplek, tek blek, meringking. Ngumpul dadi siji ya nok Iya, ya. betul sekali. Didongake muga-muga piye muga-muga piye. Nggih, mugi-mugi panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh ing dalu menika pinaringan kabagas kawarasan, Amin. kawilujengan, Amin. kesehatan, Amin. tinebehna saking segala rupita, banyak rezekinya nggih Mas. Hop hop. Kok Nggih. enek sing muni amin lho? Hah? Amin Mas, piye to jane? Ora enek kok. Tak dongakno sing muni amin banter tahun ngarep munggah kaji. Amin. Oh. Nah, sing ora gelem muni amin telat 10 tahun. Nek nak tetep munggah kaji. Makasih ya. Nggih, ada malam hari ini live-nya banyak sekali ya. Wah, Mas. 1 2 3 4 5 Ya, piro, Mas? 24 25 26 28 Eh, 29 eh, Kowe ngitung tenan pura. Kowe ngitung tenan pura Lah, jane. iya. 83 Mas streaming. Mosok 83. Ora perlu hitung neh. Mosok dalang kok ngitung Lah mula kuwi percaya ora wis to. Ya, 83. 80 iki mergone dalang ya tagek tenar, lagi hebat, lagi kondang, kuncoro. Mula sing streaming oke. Jajal sing mayang gak jenengan. Alah gak ngene iki, Mas. Oh, upamane sing mayang sampeyan. Lho nek aku tetep bunjo saka iki malah. Apa? Alah padake cepete iki aku. Upamane dalange bengi juga Akbar Salam tapi Mas Gareng Jajak ki dalang Gareng Jajak nu malah luwih kok iki. Ki dalam Alah, gareng penonton jajak. ora ngene iki, Mas. Malah Tapi- bludak kok dhuwur-dhuwur ya. Ora enek blas ah. Malah renek. Mengucapkan terima kasih dulu Dek Nggih, Lintang. sugeng dalu Ibu Ida, Mbah Kakung nggih. Kok Bu Ida? Dalang? Bu Dwi. Hah? Bu Dwi. Lah mau sing jare Bu Ida sapa? Bu Ida iki putune Pak Kastor apa dintokno aku. Nggih, lah. punten Ibu. Ibu sinten? Ibu Bu Dwi. nggih. Kalih Pak Badrudin. Bu Dwi wong jenengane lho malih aku kleru ngene iki. Malah kowe grogi ta kowe. Kowe mau ngerti aku pas gong dandan marai kok. Mula kowe yo grogi. Ye, aku mbok kon abot Mbak Ida apa abot kowe? Iya. Tenan to luwih Nggih, ganas to. ngapunten nggih Ibu. Nggih. Nggih mendoakan buat adiknya. Adik sinten wau Mas Dara? Wah, sik. Adik Namanya panjang namanya. namanya Raska. istimewa sekali loh Mas. Raska Panjang. kalih Mas Adik Raska nggih. Revan. Ya. Kalih adik Revan ya. Nggih. Semoga adik Revan sama adik Raska Heeh. menjadi putra yang Mat menempuh bentuk baru. bentuk baru. Nah, lah kok ojo. Mbok takokke nyapa to. Wis rasa sok paham dhewe saiki ojo Oh, saiki iya. ojo. Nggih tadi adiknya lo sudah request Mas. Request Iya. ngersake tembang. Ngersakaken tembang. Ngersake apa no? Niki wau ingkang ngersakaken tembang wonten ibu-ibu Romlah. Ibu Romlah. Nggih, ibu rombongan olah-olah maksudnya kok. Oh. Piye to jane iki? Romlah kuwi ibu rombongan olah-olah. Iya. Kalih adik yang dihitankan tadi adiknya request sinarengan Mas. Oh iya, iki mau- Terus buat ibunya tadi nyuwun Mbak aja lali podang kuningnya ya. Oh, Ngoten. ngersake ibu yang Nggih. Romlah mau nggih. Nggih, wau kula pun Nggih. dikruyuk teng mriku Iki lho. mau ya ana pambutan burobah iki. Apa? Apa? Ibu? Rombongan gibah. Iki yo ngono. Anu dhisik sing gamelan dhisik diaturke podang kuning, Dik. Apa Podang kuning kuning. Podang kuning dibawani ya. Nggih, Iki siap. juga sik karo tak selani maca-maca surat. Nggih. Iki saking Mbah Lurah Sumber Haji nyubade iki nyuwun caping gunung. Terus ki ana tembang kangen saking kula Pak Ibowo, oke. Terus iki Suharti Pawon bojo loro caping gunung, oke. Terus iki nyuwun gedeng kapilut kangening ati, oke. Terus iki apa iki? Oke men Mas. Lah nggih. Wis. Watah. Oke iki ana iki nyuwun. Napa? Wahyu malah surat kabar. Mbak Purwati nyuwun gungang gedeng Taman Sari. Terus ki nyuwun gedeng Nyidam Sari. Gede Sesideman. Yo akeh men. Ya.
ora apa-apa. Yuk, pokoke gremet-gremet watone slamet, sareh-sareh watone piko. Leh. Yuk, udang kuning dibawani sih. Nadian wujud temong peksi Agar penonton awam yang di live streaming itu tahu Mas Gareng. Nggih. Pripun? Nadian wujude mung peksi itu bahasa Indonesianya apa? Oh, jenengan yang Lah. menerjemahkan. Aku lho Ya. lulusan bahasa dan sastra, Dik. Wah, berarti iso iki. Alah turah gamping. Apa? Apa Nadian jane? wujude Nadian mung peksi artinya. Walaupun hanya berwujud burung. Wah. Peksi iki manuk. Iya. Manuk. Berarti adike sing dihitan peksine alah kok ya wis pokoke walaupun hanya sebuah burung. Ya, seekor. Seekor burung kok seekor burung. Terus, Membuat tali asmara. Mas aja nangis. Mas. Kok nangis ekspresi iki lho, Nok. Kowe ya ora paham kok. Ekspresi kok nangis. Oh iya Mas, kali disapa teman-teman WMC hari Oh iya, ini. alhamdulillah. Hadir semuanya, Sugeng WMC, Dalu, Om Sugeng Karno, Dalu, Sugeng dan Dalu, Om kawan-kawan. semuanya nggih. Nggih, Masya Wah, Allah. sangat Mas Karno guyub juga hadir rukun. toh, Mas Karno? Komplit, Nggih, Mas. hadir hari ini. Nggih, Mas Karno ini Nggih. ketuane. Ya. Lah nggih, leres Bendaharane Mas. Mas Karni. Oh. Mas Karno kok Mas Karni Ya ki. yuk, Mas Karno iki ketua. Oh. Bendaharane Karni. Ya wonge dadi siji kuwi lho, Mas. Mosok? Heeh, piye to? Sekretarisnya kartu. masa kuat. Yuk, terus. Halos manis toremrak ati. Artinya, Lanjutkan. Loh, artinya apa? Lanjutkan. alus manis tur merati kok lanjutkan ini lho. Lah nggih. Pas iki aku ora mangkat yo. Kok iso pasti kira mangkat alus, halus. Halus, Halus. dan manis. Merati itu apa? Meraati itu mempesona. Wah, Oh, paham lah aku lulusan sastra. halus, manis dan mempesona. Mempesona, kayak Iya. Mbak Lintang Kairo. Hah? Halus, manis, mempesona. Karo Mbak Karo Mbak Ida. Mbak Ida ya. Terus. Wasalingkan kula lana. Wis suwe nggonku lelono. Artinya apa Mas Gareng? Sudah lama aku mengembara. Wah, Aku kok, Dek. Jas. lulusan? Isi ya. Oh iya, isi ndi? Purwodadi ya. Isi ki Solo, Jogja kok isi kok Purwodadi iki lho. Anyar, Mas. Oh anyar. Aku rektore. Mahasiswane akeh. Loro, Sapa kuwi? siji adikku, siji anakku. Iya. Dosene bojoku dhewe. Kampus keluarga apa piye? Terus Golek isi podang jenang. Teman panjenengan kok jenar. nek Wilis apa Mas? Wilis ki pakdeku. Warnanya itu warna apa? Wilis itu. Widodo Wilis jenenge Ya, Wilis. pakdeku. Wilis ki. Ijo. Hijau. Wilis kok ijo to? Wilis ijo. Alah lah iya ijo Wilis ki. Jenar kuning, Wilis ijo. Heeh. Abangnya abrit. Iya. Ning nggonku ora kok, Mas. Abang malah pedes kok. Lombok. Lombok. Terus. Kang Mas. Salah yo. Lali Ibu Mas. bunga Lali Kan Mas. ini ojo nyawang aku kok. Ora nyawang aku grogi. Lali. Ojo nyawang aku. Ya. Iba nyapa mingkur rijane nyapa. Kok nek mbok sawang engko grogi meneh. Aku tak madhep rene ben gak grogi.
Aku nyawang kene ae kok. Iba bunga ing atiku. Betapa bahagianya hatiku. Lah nyapa? Kuwi artine kok lah nyapo iku melu-melu sing menerus nyapo to kuwi. Terus Nyanding bisa dadi tamba. buka celuk ya. Nggih. Dijogeti engko kendangane gonggo minom. Yuk coba kaya ngapa ya. Seawan ning omah wis ora krasa. Yo. Dik Lintang duduk dulu istirahat dulu, Nggih. nanti penutup lagi sinarengan. Nggih, Oke. siap. Niki wau karya besar Ki Haji Syukuran Suwanda. Leres saking Blitar. Sisi Deman. Disambi karo sinden-sinden Astabrata ya, Mas. Luar Gareng. biasa gandeng menika ya moh kalah dasare sindene Astabrata ya nom kabeh Amin. menik-menik cilik-cilik ayu upama Mbak Lintang Kairo niki nek buah ngono kaya dene buah stroberi seneng tetulung suka memberi Weh. piyayine cantik seneng tetulung suka Memberi Kandhane, stroberi. ya. Terus upama. Klerek sisahipun paling asma sinten nok? Nak, Nggih, kelas Sinta. Wah, nek Mbak Sinta mono kaya dene rambutan. kok rambutan? Ramah asma sinten nok? Namanya siapa, Nak? Kelas Sri. Hah? Sri. 2020 jane Sri. Yo gak apa-apa to wong aku wong biyen kok. Oh iya. Aku wong biyen kok. Wis ben wis ben. Iya. Maksudnya nama lengkape. Nama lengkap. Sri Wahyuni. Wah, Wahyuni ya. Nggih. Upama buah Mas Gereng. Semangka. Kok iso semangka? Senyumnya manis, aku suka. Iya. Lah. Malah gebes. Terus kanane Mas Gereng. Wilujeng dalu nok paring asma sinten? Biu sedepah. Napa? Loh, Paring asma sinten? Ketoke ayu kok cengoh. hei. Ditanya. Wilujeng dalu nok paring asma sinten? Ana. Lah tenan to. Ngene iki lho Astabrata nggowo kaya ngene lho. Wilujeng dalu nok. Dalu. Lah urip. Paring asma sinten? Tata, Mas. Lah tata upama buah ngono melon. Weh, apakah arti dari melon? Mesam-mesem njaluk ke anu. Ayo. Apa? Lalu apa? Apa to mau lali aku? Melon. Melon. Ayo. Melon iki Rusuh. kok rusuh to? Apa? Melonnya apa? Mesam-mesem ngajak guyon. Oh. Gak paham gue, gak paham. Iya, Melon kok, Dek. Iya. Terus sisihnya. Gandengipun wilujeng dalu nok. Masya Allah bocah kok ayune. Wilujeng dalu. Paring asma sinten? Kula Marisa. Marisa sak kelas karo bojoku ya nok mbiyen ya. Iya lah. Aku saksi bisumu no. Lah ya sing tak ajari iki malah untuk sisih kok, Mas. Ora apa-apa. Apa mau buah Mbak Marisa ya apa? Marisa mau ya? Ayo no. Berarti Markisa. Oh Markisa. Markisa ki apa? Mari kita anu Alah. Aku anggere petuk saiki kok mari ngono kuwi bae to. Markisa mari kita Periksa. Oh periksa. Diperiksa suarane. Diperiksa suarane apik apa ora? Aja macam-macam, tak video lah. Ora. Wes. Engko tak ambil 50 kuwi aja nakal ya. Gak. Ya siap. Sisihnya. Gandengipun wilujeng dalu nok paring asma sinten? Nggih, wilujeng dalu. Piye? Ditanya namanya. Woro-woro. Mah koyo arep woro-woro. Paring asma sinten nok? Nggih, kula Deni. Oke, bolong.
Derek tepang Gladiwano nggih, bapak-bapak ibu-ibu. Iya. Dalem Deni nggih. Nggih. Saking Nganjuk Jawa Timur nggih. Nggih. Matur nuwun nggih. Nggih. Gandeng sampun cekap ijab kula monggo sareng-sareng kula dongaaken Allahumma sholli. Hei, kuwi apa jane? Lah nggih. Nek oh, pepaya perempuan yang patut Dipercaya, ora percaya delok ndek pepayane jos. weh. Anu lho, maksudnya pantes dipercaya. Oh, mesti kuwi nek ning omah duwe kates duwe pepaya. Iya. Petani pepaya. Kandhane yo. Kuwi apa kuwi? Heh? Kuwi apa? Alah gak paham. Sing we. dimaksud apa? Pepaya. Ngece sampean karang. Masya Allah kok wani ngece kuwi apa padak napa golek Boleh apa? molong. Lah gandeng sinden sampun, sinden pojok dhewe ke. Ayo ditanya. Wis rasa takoki. Ora takone, ya siji takoni kabeh to. Lho kok apa to koyo ngene? Hei. Ya ben adil kok. Ben adil. Iki kudu sungkem iki. Sungkem. Oh, Betari Durga petuk iki sungkem kok. Ayo, tuwek men to. Dari Durga pedhok iki sungkem. Nun pangapunten iki. Bismillahirrahmanirrahim. Lah ilah Kok sampe mati. Pangeston. Aduh aku. Sugeng dalu nyi. Kok nyi lho? Lho piye sepuh celane nek kakung ki, Oh. nek wedok nyi. Nyi apa? Nyi blor. Nyi. Ayo. Kowe aja takok asmane. Iya. Paling asma nyi sinten? Kula Bu Parmawon. Bu Par. Nggih. Alah apa mau buah ngono pace. Pace ki apa? Buah pace ki sing piye? Buah pace. Pace mosok ora paham. Cilik kuwi to. Alah pace ngerti Bu ya pace. Wohe rasane getir, isine pirang-pirang. Neng khasiate gede lho, Mas. Lah kandhane penting rak khasiate. Oh, bupar iki ambak sepuh ning kasiate. Lah pace iki nek artine kok, Mas. Artine apa pace? Pantes tur ceklin nak ning nang. Oh, nak ning nang. Alah, bocah. Terah bocah semene iki lagi lucu-lucune rak. Hei. Wong sepuh. bocah cilik ngono apa piye? Syukur we, sungkem we. Minta maaf. Yun pangapunten segala parat kula. Ya salaman no, ya aja ngono no. Oh, je. Salaman. Minta maaf. Munduk nyuwun pangapunten Ibu salim lah. Masya Allah. Iya. Alhamdulillah Masya Allah. Piyai sepuh ning gaul Mas. Gaul. Pundake ditato lho. Weh, Tatone wineh. mosok tato to? Heeh wineh Mas tatone. Bareng kenekane diangkat lho ketok oyote mang. Hei. Senengamu kok ngincang-incang barang ngono kuwi. Syukur we, syukur. Ngene lho. Iya. Nyuwun pangapunten berkah pangestunipun nggih Ibu nggih. Injih. Alhamdulillah. Ya dicicipi ya. Sunggah pokok sawiji. Heeh.